Tobat tapi tobat itu tobat gagal. Nah,
sobat bapak itu tanggungnya muni astagfirullah karangi, tapi tetap dia melakoni terus, ijek langsung. Tanggungnya tobat muni ini astagfirullah, tapi minumnya tetap jelanjut, mabuknya tetap lancar. Dan ini betul tobat nanti. Walan semua lantan jawa ala ayah udah ingin tahu rambah ini ilaiya maring kedusa. Jadi selain tobat kudu orang badan ini mana yang langsung ngasih balik aja wis napa ibaratnya kode ini kok jatuh pada lubang yang sama wis ngerti nek keliru wis napa wis jaluk ngapura tapi kok dadi balik mana ini kok namanya buatan tobat jadi kudune ya so gelor ketun terus diakal orang lakon itu sami mana ya wal istighfar lan nyuwun ngapura jadi harus minta maaf nek niku berkaitan kali anak Adam harus minta maaf. Yang itu berkaitan kalian barang ini kemudian yang butuh balik no barang ini atau dijaluk rindah ini misalnya butuh barang ini wong ya butuh di apa, dibalik no barang ini nah orang duit orang iso dijaluk rindah ini aku lebih kan tau jaluk yuk ke dalam setundun ini aku tak balik no setundun nah misalnya kok mau aku rasa balik no ngikapan di duit aku aja harus radio popo isa kamu jaluk alami jaluk rindah. Wa in kana lan lamun ana adzan wa qadu sadaqo kanthi ngune gagah perbuatan kodho kodho iku kandhane sapa nek ninggal perlu misale ora poso mergone asale napa kerja berat aku tu ngandani perlu tu kudu ngandani nek liru nek salat nek ali salat kudu ngandani kudune dikodho aku kami atur utawa niku dosa kang berkaitan napa niki iki andame kedue bangsa anak Adam kondo mongko kandhani sapa wong dadi njaluk kandhane njaluk lilane njaluk napa njaluk redone nah niku berkaitan kali anak Adam awis tarbuhu utawa njaluk ridho intaha rampung ma barang qadar Allah kang ngdirakan sapa Allah jamahu ing mongkon laiki wa arbar ingsun mihu sangke Gusti Allah Subhanahu wa taala pengarang kitab iki wis tekan apa bagian akhir muga-muga napa kajian napa niki tulisan iki kitab niki sing kita kaji menika di napa dijabari dening Gusti Allah kita ngarep-arep napa sangke Gusti Allah muga-muga apa sing di sampai no kalian penulis niki pengarang kitab niki muga-muga bermanfaat ayah umat itu sumberapa nafahu yang manfaat wahyu sero dan nake sopa Allah tapi kulupi yang dalam piro-piro hati wa ma'ahu lan ajini kesi maniki wa atur bulan nubih yang suni man saking wong itola akan ningali bersihkan pelajari kang rongkan kaji alaihi ingatasi niki kitab min ulil ma'rifati bayani wakam duwini kawaloh kesih wong sing pinter. Jadi si pengarang napa kitab sulam taufik niki ngarepno nek ana kesalahane nek napa-napa niki wonten kekeliruane dalam napa niki dalam ngarang kitab niki. Nah kang wong sing luwih pinter, wong sing luwih paham niku saged benerno. Wa antara nekani sapa mati ing dalam ma'al khotoe ing ngatasi kaluputan. Ana kekeliruan, ana kesalahan, napa kesalahan utawa orang sesuai kalian Quran atau orang sesuai kalian apa hati si kanjeng Nabi. Nah niku tiange nyuwun ngapura nyuwun apa dibenerno dileresno au jalane utawa kesalahan ayo nabiyahu ing yen to ngelingake sapa man alal dalika ing atase ngono-ngono kanca alam jalan nek ana kekeliruan kon ngeling kon benerno berarti lawan napa penerangi asal itu kan jelas liang hudar ini lima adrapun sekalipun beti anasu sopo manusia minal minat tiba saking anak ingsun ala wili suami ngatasi liani kebeneran palhaku ngopo utapi barangkan hak ahak pun ikulwe hak ayu tabga ayu tabga ini to adinut berinsanu hale anak mahal kota wanisan iku panggungannya salah apali nanti nama kekeliruan apa dikoreksi diusul supaya ya ini keliru iku salah iku rasa sesuai kalau dahulu kanjeng Nabi
sebab dia manusia menikah boleh salah, boleh berkeliru. Kecuali Kanjeng Nabi, makanya sekarang itu buatan Nabi, sekarang itu ulama. Syekh Nawawi, nah itu termasuk ya, manusia biasa. Mesti ada salah, walaupun pinter loyo, tetap bukan manusia, itu bukan salah. Mesti ada kekeliruan. Rabbana ighfir lana wa li ikhwani alladziina sabaquna bil iman. Duh pangeran kita ighfir lana muga-muga ngapura panjenengan marang kita wa ikhwanina lan marang dulur-dulur kita alladziina sabaquna inggih menika tiyang ingkang disiki saka alladziina bil iman lawan iman wala tajal ning kulubina ojo ampun dadosaken panjenengan ing kulubina ing dalem ati kita ilan ing unak-unak lelatina maring tiyang kang iman alladzina amanu maring tiyang kang iman robbana innaka raufur rahim duh pangeran kita sak temene panjenengan raufur iku datang welas rahimun tur kang asih. Dadi sing pengaruh kita ingin nyuwun dumateng Gusti Allah supados kita menika iman kita iku ditegak napa ditrokok maring dalan sing bener kang dadekno ati kita iku mboten napa mboten antos mboten napa tetep selalu napa ngadep maring Allah ngadep maring aturane Kanjeng Nabi aturane Gusti Allah. Nah, sebab pangeran iku mohon apa mohon dan kang welas rahim tur kang asih. Allahumma ighfirotuka Gusti Allah maghfiratuka utawi pengampunan panjenengan pangapura panjenengan ausat iku wis jembar min dunu dina saking napa pira-pira dosa kita. Dadi Gusti Allah iku ora napa manusa niku dosane sedhe gunung. Manusa niku dosane ora tau barbar. Misal wong maksiat tawe cilik, ngasih tuwa ngasih umur 50 tahun ku maksiat tok. Nah, mau tadi terus tobat. Mau tadi aku mengalami kembali Gusti Allah. Pengampunan Gusti Allah iso tobat, iso dari akhirnya iku iso sakit dulu bolong kerjaan apa suatu. Masih ada selesai ketahuan orang diandu. Lalu niku saking gede ini apa? Maghfirah Gusti Allah. Saking gede pengampunan Gusti Allah. Katus-katus niku seorang orang diandu masih ada terdas. Niku saking tenanannya nanti. Apa dan jaluk ngapura oleh tobat ya Allah aku kikau cilik ngapura pengganggu mabuk pati karo wong tuwa ora tau gelem gawe isane mung larang mati wong tuwa terus iki aku tobat mumpung poso mumpung tak ngaji tak apa tak poso tak jaluk ngapura wong sing karo sing larakno tak larakno atine aku pengen jiwoi napa barang itu aku kita balik noni maka ini aku nak jentuk batu nana Gusti Allah aku pangan pura ini luwe gede bisa gede-gede untuk so iku cek gede rohmati Gusti Allah iku cek gede pangan pura ini Gusti Allah. Jadi orang usah berkecil hati, orang usah minder aku ingin di ngapura apa orang, aku ingin di ngapura atau orang ini dan wani wong tua kaya cilik ngasih tua kok wani wong tua aku belum sempat ngapur belum sempat jalur ngapur wong tua aku wis kapundut rahmate Gusti Allah itu luwih gede maghfirah Gusti Allah itu luwih gede sing penting ku jalur sing penting jalur ngapur jalur tobat jalur ngapur maring Gusti Allah jalur ngapur maring dulur-dulur sing kena salah jalur ngapur maring tonggo-tonggo sing tau dicacati iku mboten. Warahmatullahi wabarakatuh. Rahmatan jenengan arjai kuluh diharapkan ibadahin dalam sadiki insur min amalin ketimbang amal kita. Jadi rahmati pada nama Gusti Allah iku luweh napa luweh agung luweh diharapkan kali kita daripada amal kita. Wong niku mboten saged mlebu swarga gara-gara ngamal utawa ibadah. Sing wong iso mlebu swarga niku mergo maghfirah Gusti Allah, rahmate Gusti Allah. Dadi nek ngandelno poso kita, ngandelno napa ibadah kita, ngandelno salat kita ora iso ana mlebu swarga. Kan kata wong napa wis nami ibadahe rene wengi kaya nika sinten nika kula supe nika wonten tiyang niku wali ibadahe sae tapi matine masuk lho timah mlebu neraka gara-gara napa ngundi arep nyoba-nyoba. Jadi walaupun ibadah perang-perang puluh tahun tapi dipungkasi kalian pungkasan yang elek menikmati okay? Sangat berbahagia penuh sholat dianggap ibadah yang perang-perang puluh tahun. Subhanallah Rabbi Karabbi Izzati Amma Yasifun Wassalamun Ala Mursalin Walhamdulillahi Rabbi Alamin. Monggo kita tunggu mungkin-mungkin apa-apa terakhir menikmati.
pengajian kita sunan taufik selama tahun ini kali tahun ini 2 tahun itu sampun khatam. Mungkin ilmu yang kita pelajari, pengetahuan yang kita sinaoni mereka dadoso ilmu yang bermanfaat kangge kita, kangge masyarakat kita, kangge keluarga kita, saged nurun dumateng anak putu kita. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallil awwalin wal akhirin wa sallim wa rahmatullahi wa barakatuh ala ashabi rasulillahi ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma aslih lana dinana allati huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'asuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna wa jil hayata ziyadata lana fi kulli khair wa ja'alil mauta rahata lana min kulli syarr. Rabbana aftah bainana wa baina qawmina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana aftah bainana wa baina qawmina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana aftah bainana wa baina qawmina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfirlana awsana dzunubina wa rahmatuka arja'ina min a'malina. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Barakallahu fiikum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Mengatakan nopo selama isi mulai awal hingga akhir mulai kau pingi atau sesak mereka untuk pilih wonten kekirangan ibu wonten kehilangan ibu akhir pulau mari contoh misalnya untuk orang tuh kasar bahasane oleh maha nopo nerangake pulau pribadi nyuwun pangapun tenengan sesak kata-kata ibu tujuan pulau namun nopo pengen jelasake supaya sesuai kalian bahasa kita sesuai kalian nopo keadaan gitu sepatu pas menurut sesuai konteks kadang-kadang bu nopo nih bu metu sama konteks mau nopo tulisan asli ini tujuan kita namun tujuannya jelas no, supaya gampang dipahami mengatakan bagi bu eh kata cuma pengamutan yang kata kata-kata ibu Allah akhiri Allah dua bikin apa mitori. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeng prei, buat. Kalau pembesar mungkin melindungi awak. Jadi, minggu kita kain tu masih. Nanti orang yang mungkin tu, saya pulang ini orang motor. Nanti saya muka, saya betul lapor, nampak nampak. Nanti minggu betul muka. Tapi mau sama.